Warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun Bapak utawi Ibu Kepala Sekolah ingkang kula hormati, undangan Bapak utawi Ibu guru saha karyawan ingkang kula kinurmatan. Rencang kelas ingkang kula tresnani lan kula banggaken, monggo kita panjenengan dalemipun Gusti Allah ingkang Maha Agung. Awit ing wekdal menika kita tak paringi pinaringan sehat sehingga ing dalem punika kita saged mangkempal kanthi pinaringan sehat walafiat. Kula minangka wakil saking kelas 11 Bapak guni panuwun tanpa utami kangen Bapak lan Ibu guru sedaya. Kala jaya teka tresnan agungipun mula wentah dumateng kula lan kanca-kanca saengga kula lan kanca-kanca saged ngambil kewajiban ing pawiyatan punika. Kula kaliyan kanca-kanca nami saged memutus supados sedaya amalan kasanan Bapak lan Ibu guru pikantuk piwales saking Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa. Saha tansah pinaringan kasaran kawilujengan lan katentreman saengga saged kalawentah dhateng adik-adik sedaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.